niat sombong gue iling-ilingan nak ijek ono. Aku rasa lah pas waya covid tu, kuya gitu semua apa gitu, kok kuya kan tu semua. Aku yo kaget, masalah neng di kan kan gak ngefek neng gigi tertentu kan buatan, buatan ngef. Ya ya bener. Sing wali makome tajrid. Ya sing sing ora wali tak jerit ya. Ya ya tatak-tatak. Ya ya Mas, Mas. Nak sing wali makome tajrid. Nak sing ora wali. Iya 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 cocok ya cocok. Lho, nak kiai sing wis tajrid janggal Mas ana sambat perkara. Oh, tapi kiai sing biasa kok toha kan janggal. Jerit tenan lho. Berang tahun ha kene. Kali tahun. Tak takokno sik urip to raja iki. Yo kene kan lesu tenan Mas ya Mas. Kenane layu tenan. Ya lagi-lagi dawuh Mbah Dola, ini sing cerita bapak. Kowe nak kepengin diridani pangeran ya sering ngaji. Dan kok nak diundang semaan mau pindah? Nggon. Misale Toha sering mulang, kadang-kadang ning omah, kadang-kadang ning panggung. Tapi nak ora tau mulang. Lho bareng di order kok mulang, nak ora kok. Kok ora mulang? Ada apa? Ya ada kan ngono.